Iki ngaturke sendon sesindenan tetembangan ketang sak tembang mengko Mas Titik njur ben munggah panggung. Ya, diawiti sangka sore wae. Heeh. Coba nyuwun gongen panjenengane Mbak Sulis Eva ben jumeneng bawa cukup Mbak Sulis Eva mengko pupuh sepisanan dibantu karo Mbak Pipit Andriani. Ya, kaya ngapa? Tak suwun panjenengane Mbak Sulis Eva sing diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepotone Mas, ben ketok gayeng ngono lek Mbak Sulis ki ngadeg coba kaya ngapa. Ya, kaya ngapa sepote? Dados. Sekar Gadung Indonesia. Mbak Sulis. Semangat Bayu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Sulis. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Mbak Limbuk yu cange ingkang cantik-cantik kados kula kalih Dek Pipit. Waduh, duh, duh. Ah, nggih wilujeng dalu. Niki mumpung para kadang ngempal wonten dalemipun Bapak Haji Syafi'i wis iki tumplak blak penggemar Sekar Gadung Indonesia. Nggih, leres tumplak blak. Hitungan coba absenen saka ngendi wae? Nggih, sedaya saking Kediri to, Pak? Kediri, nggih, ingkang saking tlatah Deyeng, Pak Kunti, Pak Duro ya rawuh. Pak Duro, Pak Mujianto. Pak Mujianto Ploso Klaten, Pak Dikecis, Wates, Pak Tejo, Pare. Gawer-gawer niku. Pare Kediri karo Bapak Guru Tulkiem Mbah Darno. Nggih. Kalih mboten katalumpan ingkang wonten ngajeng yang menerangi Sekar Gadung menika. Nggih. Mas Girin. Waduh, dadah Pak Girin. Pak Mulyani, Pak Surani sing saka Manggis Ngancar Kediri kabeh rawuh. Pak Muidi sing saka Pagu, uga Pak Samidi sak rombongan sing saka Kawedusan, uga sing saka Mbodak Kediri ya rawuh. Nggih, mugi fan-fan Sekar Gadung tansah pinaringan sehat bagas waras. Ingkang sampun nyawer nggih lancar rezekinipun. Sing boten nyawer? Sing boten nyawer nggih tetep lancar. Amin. Ayo. Pipisipun. Heeh, le ngono ya. Hah? Nggih lancar rezekinipun maksudnya. Kok pipise kudu lancar iki mergo ya kena apa? Lho niku nek mboten lancar niku penyakit lho, Pak. Penyakit batu apa niku? Batu napa? Ginjal batu niku. Iya. Ah, nganggo tembang jangkep sak bawane ya, Nduk. Nggih, napa Pak tembange? Tembange garapane dhewe. Oh, nggih, menika panjenengan ingkang ngripta nggih. Nggih. Tembange kopi wengi terbaru dari Sekar Gadung. Dibawani nganggo pucung. Nah, coba kaya ngapa? Niki kula tok sing bawa. Merampung bawa terus Mbak Pipit ngadeg. Nggih. Wanci dalu ayo padha melu aku. Nyat ya tembang anyar sing nyuwun akeh banget. Saka Dik Agil, Pakisrejo, Mas Sunarto Pijet, Pakisrejo. Pak ngapunten. Bawa ngeten iki nek tembange ayo melu aku ngeten iki kudune yogane nggih semaur lho, Pak. Ah iya. Ya diawiti, diawiti, dibaleni sing. Baleni. Ayo. Jandak dinggep kok ngene iki. Lawas-lawas sih enak lho Mas disawang masane kok. Lho, sapa sing ngomong lawas? Ki lho, kancaku lho. Patok watu raine. Marah iki padha lawase iki. Dadi sampean dianggap lawas. Nggih. Lho, wong lawas sik gurih lho kuwi. Lho, gurih. Ora percaya. Ora percaya ta? Tintingi Mas. Nggih, tintingi Mas Dan. Ayo padha baleni sauri. Ayo padha melu aku. gayeng to, Pak. Ketokne yogane urip to, Pak. Ah iya. Dadi ben ketok lek yogane iki ora mati. Mboten maksude iki mbok melek ngeten mboten tilem. Engko lek ora urip nesu. Lenggah jejak gengan. Nah, ngeten lak penonton nggih nderek to, Pak. Heeh. Sami udut Seger. Ngombe kopi. Ger mbokmu. Ger mbokmu. Wis alit angkringan. Pit ngadeka. Pisah nyoto. Nah. Iki bawane Mbak Sulis Eva sing ngangkat tembange Mbak Pipit Sugrobo. Ya, dados. Ngangen-angen ing sajroning wengi. Daya-daya bareng api. Katon luwes melayani. Saya wengi katon saya rame. Wis alit pinggir margi angkringan Katur Cak Parno Pati Jawa Tengah. Pak Tato ayam goreng Sri Kandi Lor Stadion Blitar. Hangut jiwat. Engko pupuh kedua panjenengan sakloron lenggah njur pesindene papat ngadeg digarap tipis-tipis ya. Gedeng alit iku utawa pesinden 6. Tansah Ya, Dok. Ngadeka sing 6. Kono bebasane. Sembah nuwun kembang kopi wengi sampun katur, mugi ndadosaken syukur ing panggalih menika ugi kunjuk dhateng Pak Wakijan saking Gresik, ugi kadang-kadang ingkang tresna budaya, tresna kaliyan kabudayan mliginipun